Nggih niki kula waos Sahih Muslim dirungokno mawon nggih niki termasuk nak tenggene kitab kula halaman 107 judule babul doain nabi li ummati wa bukai syafaqatan alaihim. Nah niki teng kitabe Mbah Fauzan teng juz kalih niki cetakan sing ketika Ki Fauzan ngaos Mbah Hasyim Asy'ari halaman 42 juz kalih. Terus niki kitab buyut kula nggih buyute banyak orang di sini. Niki kersane beliau gadah amal nggih kula waos ngangge kitab Mbah Fauzan. Teng mriki wonten ijazah-ijazahipun Mbah Hasyim. Niki kitab Sahih Muslim ketika ngaji Mbah sinten Hasyim. Terus diterangaken tentang saakine Nabi teng umate. Kula waca nggih, dirungono sing nganggo kitab dirungokno. Sing ora paham mbok paham. Anggepe ngregani guru no. Dhewe kok ngono iku. Sing ora paham mbok paham ku ya ganjaran, mergo ngregani guru, ben gurune seneng sawangane paham. Sing ora paham ngetokno ora pahame ya ganjaran, mergo jujur. Nah, dadi ganjaran. Dadi milih ndike ganjaran jujur apa ganjaran nyenengno guru? Nyenengno guru ya. Pilihane loro ya. Dhuwur ndi, Beb? Jujur nyenengno wong liya. Nyenengno guru. Ini muridnya Mbah Mun Bib Muhin. Mun kula waos nggih, dadi kita ben tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula sukani mukadimah nggih, Nabi ngadepi pangeran iku kan ya repot. Misale kowe nakal, ya nakal tenan, ora misale. Misale kowe nakal, ya pancen nakal. Nabi ku cara nuruti bingung gak bingung. Dilaporo pangeran apik nyatane nakal. Dilaporo nakal, lha wong aku pemimpine kok ngelek-ngelek umatku. Ya dadi nabi ku yo bingung ngadepi kowe ku yo bingung. Lha ora karepan ngadepi umate sing wali-wali kan enak. Sale nabi ngapura Abdul Qadir Imam Syafi'i kan enak. Iku matem mat nggih umat kula. Ya terus pundi ora piye-piye apik kan selesai kan. Tenak kowe. Iku matem mat. Urusane mbek debt collector terus iku sapa? Kan yo ribet. Di barno iku umate, dibelo iku kasuse apa ya? Debt collector yo ribet to. Lho mboten iki tenan niku. Lah sampeyan nabi nang akhirat iku yo mikir kuwe ngono. Iki tak dudono hadis yo sakake. Lah Nabi Ibrahim milih. Ini ceritane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sing cerita mboten kula. Nabi ku ngadepi umate ku ana sing kaya Ibrahim. Ibrahim ku anggere bengi muni faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Gusti sing anut kula nggih karuan kelompok kula, nak tiyang sing mboten pati bener nggih mugi-mugi jenengan nyepurane ka. Nak Nabi Isa gak pati tanggung jawab. Carane ngendikan ngene, intu azibhum fa innahum jenengan siksa nggih monggo kawulane jenengan. Sing damel nggih jenengan monggo mawon. Rada ribet Nabi Isa. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi gak intervensi lah. Cara basa saiki mboten jenengan siksa nggih monggo, jenengan sepuro nggih. Dari Nabi Muhammad, aku kon melok sapa? Maksudnya aku sebagai nabi sing akhir iku. Alhamdulillah Nabi Muhammad kena khitab anitabi millata Ibrahim Hanifah, berarti wa man asoni fa innaka ghafur. Dong ya. Nah, saiki tak wacana hadis ben sawangane pinter no. Nek ora iso pinter ya maling gak sawangane pinter. Mergo mantas sabab fi qaumin fa wa minhu. Ora paham ilmu tafsir lah nggawa kok etasasiah ngalor gitu. Ngaji apa Kang? Ilmu tafsir. Karangan apa Said Muhammad? Sing mulang sapa Gus Bak? Rak top Kang, top. Sapa sing ra roh tope Sayyid Muhammad? Lah nek wonge protes, lha kowe kok top sing aran ngono. Drengki kok mbok rumat. Nah misalnya kono meragukan, mosok kowe top sing aran. Sing mulang. Ya sing mulai ya sing aran top, sing mulang top, sing diulang ya mestine top. Utawa ngene proses oh. Proses. Hadatsani Yunus bin Abdul Ala As-Sadafi akhbarana Ibnu Wahb bin qala akhbarani Amr bin Haris anna Abu Bakar bin Sawadah. Mriki tulisane Sawadah. Nah kitab sampean Saudah ya berarti beda kitab. Nah ana tulisane berarti ra duwe kitab. Tasawu an Abdurrahman bin Jubair an Abdullah bin Amr bin As anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ta'ala mau sapa nabi qaulallahi ta'ala. Jadi nabi membaca
dawe Allah Ta'ala fi Ibrahim ing dalam Ibrahim. Mesti tentang Ibrahim. Nabi Ibrahim hubungannya dengan Allah ketika maturno tentang umate dawe Rabbi innahunna adlana katsiram minan nas. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Kula ora rasane dadi guru teng sarang. Niku nek ditakoki Mbah Mun ya bingung. Hak bocah sing mbok ulang udah pinter tak goblok. Ya bingung. Ngene ku Mbah Mun go ngetes. Kok aku jawab goblok? Iku gak mlebu definisi guru sing calon kiai. Mergo dianggap guru sing watake iku ngelek-ngelek santrine. Mergo kula nggih nate di pengalaman ana guru tak kok Mbah Mun ngoten, dono wakal ya ngeten-ngeten. Mbah Mun serap bakat kiai, wong kok senengane ngelek-ngelek santrine. Dadi iku ternyata digo ngetes tok. Lah aku wis pengalaman dadi. Piye murid? Ya sakai. Piye bocah-bocah sing ulang saya ya zaman akhir gelem mondok bar. Mulane pengalaman iku penting dadi. Sebenarnya tak koi pangeran nggih ngoten. Piye hak do ngaji kok etas asih do paham. Ngertos usi. Do paham. Paham apa paham nek niku jam ngaji. Lah di Bang muni pahami sini terus dites. Makom Walyadin ae no. Ambek al apa? Imron. Coba lagi aja, ya saiki rodok gaul sithik kok Ali. Ya, jadi Nabi Ibrahim faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur. Terus waqala Isa alaihi salam intu adzibhum fa innahum ibadu. Jadi Nabi Isa kan kaumnya kan Nabi Isa nabi paling loro kabeh. Ora ana nabi loro kaya Nabi Isa. Sing seneng salah, sing gedeng. Nabi Isa sing seneng beliau berlebihan iku ya salah. Mergo terus darani Isa ibnu Allah. Jadi sing seneng berlebihan salah, mergo terus overacting darani Isa iku Ibnu Allah. Sing gedeng salah, yaiku darani Isa iku anak zina mergo ora duwe bapak. Mulane cara nabi paling loro iku Nabi Isa, sing seneng salah. Sing gedeng yo salah. Iku repot. Kok kiai nasibe lagi elek ngono. Kiai nasibe elek ning desa terbelakang, sing seneng yo ora tau salam templek. Sing gedeng kepen ganggu, lara-larane kiai. Paham? Sing seneng ra tau salam templek mau ngel-ngelo tok. Ya ana sing nasibe cek ngono ya ana. Wis lara-larane kiai. Sing seneng urung nyupot, urung dadi donatur, sing gedeng nyoal. Wah, seribet. Ana kiai sing ngono ta? Oh jujur temen. Ruwet. Angel. Ya iku ning Sahih Muslim ya, judule nderek teng mriki teng Syarahun Nawawi nderek Kitabus Syafaah nggih nderek napa? Kitab. Zaman golek imam ana tesih bab awal. Niki teng Muslim cetakan niki niku mboten ben sampean kan nak sarah kita ora bakal duwe lho. 107 ning gone Sahih Muslim sing biasa niku. 107 juz 1. Kalau kula waos teng nggih kitabe Mbah Fauzan. Kula alhamdulillah wau napa? Kula mohon matur kalian Pak Najib Ketua Yayasan supaya sareane Mbah Fauzan niku diperbaiki. Kiriyen sing lami nderekno Mbah Hasim niku Kiai napa? Fauzan. Terus teng mriki niku riyen termasuk induk Raden Asnawi, terus Kiai sinten? Fauzan. Nggih Fauzan niku adik kandunge buyut kula. Terus buyut kula namine Sofia. Niku sami-sami putrane Mbah Maksum. Maksum niku bin Soleh bin Asnawi napa? Sepuh. Terus nggih mergo malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong nek ora iso matur nuwun mbek wong ya ora matur nuwun mbek Allah Subhanahu wa taala. Nah Kanjeng Nabi ngadepi umat iku repot. Nak anut Nabi Ibrahim modele ngono, nak Nabi Isa modele ngono. Lah aku iku anut modele sapa? Padahal Nabi kena khitab fabi hudahumuk tadi. Ya terus akhirnya Nabi farofa ayatehi mongko ngangkat sapa Nabi ayatehi astolorone Nabi wa qala lan dawuh sapa Nabi Allahumma ummati. Akhirnya Nabi iku nyuwun sewu cara bahasa saiki gak ngambil sikap. Ape muni umatku apik kabeh ku ya kok bodoni wong. Ya misale sampean ini terus Nabi takoki pangeran piye mat umatem. Saya sedanten. Kok kredite akeh. Wis utang bank jek nganggo sertifikate wong niku kan wis paham ya? Ruwet gak? Wis utang jek kas masjid. Ono nek sing dekasus iso mangan mergo ngrumat yatim.
Ruwet gak? Ana sing mulai entuk dhuwit mergo adol agama ruwet. Lah terus dilapor clear sangka masalah kan gak iso. Tapi Nabi kon lapor eleke wong ya ora iso. Nabi wong apian kon nyebut eleke wong ya ora. Akhirnya semua Allahumma ummati Gusti niku umat kula. Lah ya terus piye pokoke niku umat kula. Dadi ora pokoke niku umat kula. Aku dhisik takoki Mbah Mun ngono, piye bocah-bocah bolang tambah pinter mboten niku tetep santri jenengan wong mondoke teng mriki. Aku mriki ono wong mondoke teng mriki. Iki jare Mbah Mun lucu. Pinter kowe maksudnya. Pinter kok survei no. Pengalaman. Ya kaya kowe misalnya iki ditakoki mertuamu kadang kan ngetes tok, piye cung bojomu? Kowe terus crita niku ambek kula wantun ngene, mantu elek, cerita elek. Tapi kowe muni, suwae mbek kula. Mertuamu yo ngerti, mosok wong kaya kowe diapik. Mosok. Jawab ngene, piye mawon niku bojo kula nggih anake jenengan. Wis ora usah mbok jawab, piye mawon tak warai pinter bocah. Setuju Beb ya, diwarai pinter ya. Setuju. Ya setuju. Soalnya rasa dijawab Allahumma ummati mati. Wes ketemu hadisnya, ketemu nggak? Ini loh, ono bahan batas ya. Ono ketemu. Ngaku ini ben barokah ya. Yang kamu pegang pakai tangan kiri itu berarti. Ya enggak itu sudah pas. Nah itu. Judulnya apa itu Beb? Nah itu terus. Farofa ayatihi wa qala Allahumma ummati. Sudah ketemu. Jadi Nabi boten ngendikan ya ora muni elek. Ya ora muni. Ya ora muni apik ku piye. Ana wong biasa medhit Kang. Bareng wae pengajian pakanan apa ya ana. Kuwi biasa medhit kok sugane akeh. Iki dhuwit kas medhit iku santai. Mumpung ana sistem pembelanjaan apa? Wah, anggur abang ngono akeh. Dekne sing lahap ora tau mangan enak. Aduh. Nah, ya muga gratisan mau. Dolan iki kiai ning omahe ya gemblok iku kok mergo. Mergo nganggo dhuwit dhewe. Ana gak sing ngono iku? Kathah wah akeh. Akeh ten. Contone sapa kula ngono. Terus jadi Nabi boten ngendikan wa qala Allahumma ummati. Terus wa bakalan nangis sapa Nabi. Dari Nabi boten ngendikan iki tapi tangisan seorang kekasih Allah Subhanahu wa taala. Itu ora nangis piye? Bodoni ku Nabi kok bodoni. Ngelek-ngelek wong Nabi kok ngelek-ngelek umat. Jadi Nabi ngendikan ummati wa bakalan nangis sapa Nabi. Sing nangis kekasih pangeran faqala wa azza wa jalla ya Jibril idzab ila Muhammad wa rabbuka alam fasalhu ma yubkika. Jibril cek takoki Muhammad iku kasih nganti nangis iku sing nangisno iku apa? Cara kowe sing nangis barno wis gak penting wah. Terus kasusnya jelas nek nangis mesti utang wis kasusnya jelas. Nek gak diambuk bojo ya utang. Ora dipercaya anak tangga, anak iku kan jelas. Iki Kanjeng Nabi. Akhirnya faqatahu Jibril alaihi salatu wasalam fa asal fa akhbarahu Rasulullah bima qala wa alam faqala wa ya Jibril idzab ila Muhammad. Idzab budala sira ila Muhammadin marang Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakul mongko ngucap sira inna sanurdika fi ummatik. Inna sak temene ingsun sanurdi bakal muasno ingsun ka ing sira fi ummatika dalam urusan umat sira. Mesti meskipun Allah roh kowe fasik, ya pirsa tenan anak sampean fasik. Pirsa banget, datane kan lengkap napa? Datamu ora sekedar ning Loh Mahfud ning bank lho ana. Wangel temen rangno kowe. Datam saleh ora sekedar ning Loh Mahfud. Ning bank ana, ning kejaksaan ana ning. Wong ning donya wae bek apa meneh. Wangel temen rangno kowe. Tapi piye-piye kowe umate Kanjeng. Jare pangeran, ya semat aku ora delok umatmu, tak delok iku kowe. Kono oleh menangisi ngono wis umatem yo apa? Wis swarga yo wis. Dadi sing didelok ketuane. Dadi inna sanurdika fi ummatik. Dadi beja-bejane wong sing dadi umate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane burda nak ngalam Kanjeng Nabi iku wala yadi ka Rasulullah jahu kabi. Idil karimu tajalla bismimun takimi. Jenengan iku nabi sing paling raufur rahim, nabi sing paling sayang umate. Sehingga ketika Allah dengan sifat muntakimnya, sifat yang menyiksa, karena umatnya Nabi akeh sing salah.
Allah ndeloke Kanjeng Nabi Muhammad sing di sifat Raufur Rahim. Sehingga Allah akhirnya gak sida nganggo sifat muntakime tapi nganggo sifat sing ghafure. Jenenge apa wala yadika Rasulullah jahu kabi idil karimun sing maca idal karimu tajalla bismi muntakim. Saking pintere Burda iku berdasar hadis iki. Jadi yes piye. Jadi ya wis akhirnya bejo. Mane semuanya sing aran Burda ngendikan fa innali dzimatan min hubi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal khalqi bidzimami. Gusti, kula de perjanjian mbek jenengan. Napa? Jenengku Muhammad. Ora Muhammad ora oleh disiksa kekasih jenengan. Padahal sing kasih jenengan Muhammad sing Rasulullah. Tapi piye-piye aku nganti jenengku padha saking senengku. Kudu ra kena siksa. Ya ana wong mokong ngono iku ya ana. Jenenge fa innali dzimatan minhu bitasmiyati. Dadi wah iki aman double. Wis jenenge ya putune aman double. Dadi wong seneng pangeran itu ya terus malah rodok-rodok maksa. Ada faktornya seneng ya. Apal to ora mau? Wala yadika Rasulullah jahu kabi idzal karimu tajalla bismi muntakim. Ya akhirnya dawuh Allah inna sanurdika fi ummatik wala nasu'ulan orang elek ingsun gak ngisira. Kula waca sarae nggih ben hormat teng Mbah Fauzan, hormat teng Syekh Kiai Nawawi sing aran Allah sana hadal hadisu mustamilun ala anwa'in minal fawaid minha bayanu kamali syafaqatin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummati wa tinaihi bima solihihim wa ihtimamihi bi amrihim. Terus wa minha istibabu raf'il yaden. Jadi dalile ngangkat tangan nak donga ke hadis niki buktine farofa'a yadaihi. Jadi kesunatan nak donga iku ngangkat tangan. Berkone hadis iki farofa'a. Terus wa minha al-ibasyarah al-azimah li hadhil ummah zataha wa syarafan. Bima wa'ada Allah biqauli sanurdika fi ummatik wa la nasuka. Wa hadza min arjal ahadits li hadhil ummah. Mutab ta sarah Nawawi. Wa hadza min arjal ahadits. Ini hadis yang paling memberi harapan pada kita. Ayo demen alhamdulillah. Alhamdulillah. Pokoke iki wa hadza min arjal ahadits. Ini hadis di antara yang paling memberi harapan. Lha iku Nawawi ngendikan ngono iku cek ra trimo. Au arjaha. Tidak sekedar min tapi arjaha. Jadi orang kok yang diantara yang paling memberi harapan ya hadis yang paling memberi. Lho kasus ngene ketemu pangeran tuntas yakin. Ngaji wae mergo endo kok masalah. Amin amin. Seneng wali hiburan. Ning omah kan masalah terus ziarah. Ya ganjaran mergo ora ning kawi ngono wae. Buktine apa sekali uripe seneng ya lali. Ya lali pangeran, lali wali, lali sekabiane. Lah untunge duwe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi niki wa hadza min arjal ahadisi li hadil ummah au arjaha. Jelas ya niki. Niki tengene Syarhun Nawawi, Imam Nawawi. Ayo dibaca biar jadi saksi. Ini yuk di sini. Oh niki murid yai nggih ngaji kula lami. Baca ya ben dadi saksi. Jangan iki kan. Tutun. Bisyarah هذا الحديث مشتمل هذا الحديث قال المؤلف ونفعنا الله بعلومه آمين. هذا الحديث مشتمل على أنواع من الفوائد منها بيان كمال شفقة النبي صلى الله عليه وسلم على أمته واعتنائه بمصالحهم واهتمامهم بأمرهم ومنها استحباب رفع اليدين في الدعاء ومنها البشارة العظيمة لهذه الأمة زادها الله تعالى شرفا بما وعده الله تعالى بقوله سنرضيك في أمتك ولا نسوءك وهذا من أرجى الأحاديث لهذه الأمة أو أرجاها أرجاها اللهم صل وسلم وبارك عليه. Alhamdulillah. Duh. Terus wa minha bayanu izami manzilatin Nabi sallallahu alaihi wasallam indallah. Dan Nabi itu luar biasa posisinya ning ngersane Allah taala. Nganti umate sing bulet ae gara-gara sing didelok ketuane disepuh sepuro. Jadi Nabi sebenarnya delok apa Allah ora delok sampeyan, delok sampeyan ruwet. Sing didelok iku imam. Akhirnya delok.